ngonten angel. Yah, jare sapa ngonten angel. Contone ya kaya aku iki. Aku kan pemula. Ya belajar sih. Lah ngene iki aku nang Tegal nggawa HP. Wah, rabuk tak video. Ngono ku ya wis dadi konten. Nah, nggak angel sih. Sing penting awak iki ndek kemauan, duwe kepinginan. Sesuk ya iso. Dadi gak ono ndek donya iki sing angel sing selagi awak iki gelem berusaha. Lho, contone lho aku iki buat tletong. Lho, tletonge kaya ngene. Mari iki tak tarik rene. Tak buak ya, tak suntek tletonge. Yeh. Lho. Ngono kan wis dadi konten. Tapi apa meneh wong konten? Masalah wong delok. Ya kono-kono. Awake ora ngerti. Wong share ndelok apa enggak iku wis terserah wis. Sing penting awake wis berusaha. Oke, salam semangat.